Turung kampiyon putrake wong omah omah Ora Jason joget. Dadi Odi. Saya burung yang ngendangi Ya. Wes burung yo. Tinggi gunung Kampung Malayo. Sarung malingkar di pinggir kali. Sarang burung di puncak kayu. Sarung melihat selalu tinggi. Udang mendong menjahit sarung. Benangnya ikal jarangnya potong. Potong ati, yan potong sapa sing ganti. Ngawarono pemuda Jawi nama Islami. Nyuwun kula ing Allah kasih rahman. Wajah kula mugi Allah
Allah paring iman salah paring sekarat lan terus mati nuli pada ning kuburan den takoni aranipun kang takon mungkar lan nakir lamun uang oleh iman liwat zikir lamun uang bisa jawab kang sampurna nuli mangko amal bagus iku teko tombo ati iku limo ing warnane ingkang piye maca Quran samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu ali ngelmu kupolono kaping papat zikir wengi ingkang suwe kaping lima wetengi luwe nono salah siji sapa bisa nglakoni insyaallah mugi Allah ngijabahi Allah wong urip iku sedelo aja wagat aja susah yen kon poso yen ra poso uripe bakal nelongso sebab urip tinggal poso apa dunya Oh. Oh. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran. yo prakanca ngawarono rukune Islam yo iku limo cacat loro rukun kang siji bisa sira kelawan haji Ning pindho ning lakoni salat, kaping telu ne bayar zakat, kaping papat poso bulan Ramadan, kaping lima kaji lamun puasa. bergiatlah berkumpulan ini rahmat dari Tuhan dan dilimpahkan syukurlah syukurlah dalam kesucian curah hati menjadi batuman tegaklah tegaklah bersama berdirimu siapkan kita kawanmu setia membela agamanya Islam agamaku Muhammad nabiku Wajib kita bocah Islamiku, kudu sing sregep pangkone sinau, awet kang dingin aku bisa mengerti, Allah pangeran ya Allah maha wibakti. Yo, mlebu kabeh yo. Yo, joget. Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat
pecah kula mugi Allah paring iman salah paring sekarat lan terus mati nuli pendam ning kuburan takoni aranipun kang takon mungkar lan nakir lamun lehi meninggal dikir lamun wong bisa jawab kang sempurna mongko nuli amal bagus iku teko lan baguse ngumpuli para kiai kuburane dina-dina dan bagusi purane maneh ana jendelane bisa padang kesorotan suargane lamun wong ditakoni megap-megap bertakone malaikat getap-getap ini negeri namanya Jawi nama Islami sudah yang terang dari pangeran yobrakan Gawaruoro yaiku lima rukun kang siji kelawan ngaji lakoni sholat bayar zakat bulan Ramadan kuasa Tuhan Allah minta ampun kali ini Tuhan Allah minta ampun kali ini bersama-sama keserian ini bersama-sama keserian ini mau sekali lagi Tuhan Allah minta ampun hari ini Tuhan Allah minta ampun hari ini sebab banyak dosa berkumpulan ini sebab banyak dosa berkumpulan ini Astaghfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura Tuhan Allah minta ampun kali ini Tuhan Allah minta ampun kali ini bersama-sama keserian kami bersama-sama saudara kami mau bermain sekali lagi Astaghfirullahaladzim ya Allah kula nyuwun ngapura berkiatlah berkumpulan ini Ramadan telah dilimpahkan syukurlah ujian Quran hadis sudah dibantu Tegaklah berdirimu siap menelan pegawaimu setia membela agamanya Islam agamaku buat negeriku negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuh dari pangeran ayo prokon jangan ruwono rukune yaiku lima sahadat loro kotang siji iso sira kelawan kaping pindho ning lakoni salat kaping telu ya rasa kaping pada poso kaping lima kacilan kuasa berkiatlah berkumpulan ini Ramadan itu adalah dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah bersama berdirimu dengan kawanmu setia membela agamanya Islam agama